kula mangertos piyambak mila sowan kula wonten ngarsa Paduka Koko Prabu Duryudana menika monggo to monggo kula lan Paduka menika sesarengan manunggal awit sami-sami nunggil kajeng nunggal karep kula gadah mengsah nenggih Wirata wondene Paduka mengsahipun para Pandhawa mongko nyatanipun dinten sakmangke Pandhawa mapan negari ing Wirata menika tegesipun nunggal karep sing dikarepke nunggal karep lho kedah nyawiji kedah manunggal antawisipun Trigarta kaliyan Ngastina Trigarta Kurawa nyawiji ngrangsang kawibawan Wirata menawi Wirata sampun saged kareban sedaya panguwaos Wirata kula aturaken Paduka Koko Prabu Duryudana sedaya kula aturaken Paduka namung setunggal panyuwunan kula yen wis Wirata iso tak rebut aku bisa ngonangi Pandhawa kowe nyuwun siji apa kuwi ingkang kula suwun boten wonten sanes kejawi sekar kedaton ing Wirata nenggih Dewi Utari ingkang kula suwun Utari iki alamate pindah Ponorogo nggih. Lho, sanes menika Paman. Oh, dudu. Putri Wirata Dewi Utari. Paman Senguni wonten dawuh nggih. Manut panemune Paman Senguni kepiye Paman? Iya, mboten dados sabab. Kula jumurung dateng aturipun Anggir Nalendra ing Trigarta menika. Kang rayi Trigarta menika kula mathuk kula sarujuk menawi Prabu Susarma manunggal kalian para Kurawa tumindak sepisan kagem ngrampungi kalih perkawis Wirata rubuh Pandhawa konangan Pandhawa saged dipun pejahi. Yayi Susarma wonten dawuh banjur dalan apa kang kudu ditempuh kanggo merangi negara Wirata Yayi prajurit Trigarta nempuh peperangan saking kiduling negari Wirata wondene Ngastina saking saklering praja kanthi menika prajurit Wirata badhe bingung nggih pun badhe ngadepi mengsah leres menapa mboten menika